durung mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangaksami nggih Den. Yo, ning ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karangka Dempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis larat. Gugu karepe dhewe Petrus mingkro ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Lho. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske mata entuk pipi. Oh ketegelun kowe nek ngepaske mata ki. Men sak kalu. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos, Ndara. Nalindra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang. Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhit lambahing jemaring Kyai Candra Wirayang nalika semanten nata Mandura datan graita kenging dadane parandening mangke boten sirna margalayu nang keparing Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kagiat kandra kasasangya para punakawan wau manus maning jajalanat sukertaning bawana wah menungsa licik kowe Panggulan Jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya
Mrene yo, yang berat cueng-cueng ku andamu Den Ndara kan riyen Den. Petro ngopo Petro? Petro ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko sampean ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggodo, anggora. Ngarani anggora kok anggodo iki munyuk kok. Lah sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang iki apa kaya ngene selang biru macrep ngono Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene dikandhani mesake nang ngono kuwi Den kowe nggo pengilon ora le nggawa pengilon ngotan bunter lho cilik kok nggo kaya ngono tok ngapake tak taleni ning sandal e oh ning ana wong wedok tak ngeki sore nang nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Ah, kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Aduh, Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Lha dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, ora dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan to. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Ora usah dijelaske nek malah. Butuh wektu. Ngeten mawon. Piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, dalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar. Nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wuran wujud dadi Sardula kaya ngeten niki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono Semar piye kahanane kaya ngene iki? Nggih.
Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo panggulan jagat. Pusakane panggulan jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe panggulan jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampean kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara karo panggulan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggulan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungsa. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka ta maneh. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu nampa macan. Ya sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradisan. Liwong penggaring Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping lombok abang binanting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping lombok abang wenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo atine ratu kae mau.
Nadyan kowe dipageri karo menungso sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pula mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe, ora bakal serak. Ayo tak boyong dina iki regane aku.